Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah maling kalau semangat ye. Tering sami ngantuk ten iki. Asal jajan apa mboten? Niatnya ngaji apa golek jajan? Alhamdulillah. Oh kali-kali he. Niatnya ngaji nih untuk jajan. Alhamdulillah nih orang untuk jajan dagangan teng Jawi dilarisi. Bodoh-bodoh adum rezeki ye. Sepindah maling salami dijawab ingkang kompak ye. Jawab salami paling banter tak dungani utangi lunas. Ketoros yang bengok banter dewi utangi kita ini paling akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim: Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aydan bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Dumadang para bapak kiai, ibu nyai, para alim, para ulama, para masyayih ingkang pangapunten boten kawula sebat asma karimipun setunggal boko setunggal. Ananging ingkang tansah kula cadhong donga lan barokah ilmunipun ingkang estu-estu kawula taati. Dumateng para pepunden, bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kawula bekteni. Para nayaka pangambating praja satriyaning negari. Temanduk sedaya jajaran Forkopimcam ingkang hadir. Bapak camat, bapak kapolsek, bapak dandramil utawi ingkang mewakili. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun bapak kepala desa Mojoyo Losari. Dalam sedaya para perangkatipun lumebir babinsa babin kantip masingkan tansah kalau hormati. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun simbah husnul khatimah. Lanuki kang putra nggih menika panjenenganipun bapak Heru Zulianto. Soho ibu minangka ingkang hamuku kerso. Tapi sahibul hajah acara kalenggahan dalu menika ingkang tansah kawula hormati lumeberipun Ananda Mahesa Tamazulianto ingkang dipun khitan insyaallah kala wingi nggih. Kala wingi ingkang tansah kawula tresnani. Dumateng Bapak Haji Sibu Hajah, calon haji, calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Para muslimin muslimat ansor fatayat ingkang tansah mituhu dawuh syariat. Dumateng kadang juru pandaya swara utawi tukang sound system ugi juru nginceng alias dokumentasi ingkang tansah kawula tresnani. Para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang mindulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kalenggahan dalu menika kula panjenengan sedaya sareng-sareng saged angrawuhi acara pengajian umum dalam rangka tasyakuran walimatul khitan, tasyakuran khitanan nggih menika khitanipun Ananda Mahesa Tamazulianto
Kang putra saking panjenenganipun Bapa Heru Zuliantoso Ibu Winarni, putra wayah saking panjenenganipun Simbah Husnul Khotimah. Alhamdulillah dalu niki kula panjenengan sedaya saged derek mangayu bagya nekani pengajian dalu niki kanthi sehat wal afiat. Selamat rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal pun napa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Mama sholli ala Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika, mugi-mugi kita sedaya benjing kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, dasmundi sedaya kabaripun sehat. Sehat alhamdulillah. Dangu mboten kepanggih kali Karisma, setahun apa rong tahun? Kali tahunan nggih. Terakhir ngene Mbah Lurah. Alhamdulillah Mbah Lurah sakniki sampun pinaringan wayah. Insyaallah sedaya dhiriyahipun salih-salihah. Lumeberipun panjenenganipun Mbah Husnul Khotimah. Mugi-mugi keluarganipun tansah bingah, paringi sehat jasmani lan rohania, tebih saking balak musibah lan uga fitnah. Sedaya putra wayah sholih lan sholihah, rezekine kathah melimpah ruah manfaat barokah. Lumeber kula panjenengan sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, monggo saderenge Karisma ngaji biasa selawatan rumiyin nggih. Wujud mahabbah cinta dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kula panjenengan sedaya menika anggene tresna dhateng Kanjeng Nabi niku salah sawijine sak liyane berusaha manut napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi, kula panjenengan sedaya nggih seneng lisan niki ngulinakno mau selawat. Nggih napa mboten? Jangankan kok senang maca selawat mergo cinta dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing ora tahu selawat wae tapi tahu cinta dateng Kanjeng Nabi, contohnya sinten? Abu Lahab. Abu Lahab niku pamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngene napa mboten? Abu Lahab niku walaupun sampai akhir hayat menentang kenabian Kanjeng Nabi, orang ngakoni kenabianipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan sampai akhir hayat Abu Lahab dalam keadaan kafir niku mawon goro-goro Abu Lahab tahu cinta datang Kanjeng Nabi, menyambut kelahiran Kanjeng Nabi dengan sangat gembira. Saking senengi Abu Lahab dengan lahirnya Kanjeng Nabi, dia mau memerdekakan budaknya. Niki mawon Abu Lahab pikantuk piwales saking Gusti Allah, diringankan siksanya setiap hari Senin nganti tumekaning kiamat. Napa melih kula panjenengan sedaya berusaha manut napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senadyan to mboten sampurna lan uga terus belajar ngistiqomahi lisan niki anggenipun mau selawat mergo tresna dateng Kanjeng Nabi. Mugo-mugo kula panjenengan sedaya kagolongaken umat ingkang benjang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah, sehingga bareng-bareng kalih Kanjeng Nabi dadi ahli ning jannah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Shalawatan rumiyin nggih. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat kemon mau selawat kunjuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa melih kula panjenengan sami nangka umat Kanjeng Nabi, monggo bareng-bareng sami mau selawat. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman
ala sayyidina Muhammadinilladzi tanhalu bihil qadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqba bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasfal qamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi wa nafasim bi'adadi kulima dum di sarang monggo Allahumma sahi salatan kamila kau wasalim salaman dengar ala sayyidina Muhammadinil ladhi tanhalu bihil uqadu wa tawfariju bihil kurabu wa tukamu bihil hawaiju wa tunalu bihil rawaibu wa ustaz khawatimi wa yustaz khawamamu biwadihil karimi wa ala alihi wa sahbihi hadirin rahimakumullah dalu menika keluarga besar Simbah Husnul Khotimah ugi kang putra nggih menika panjenenganipun Bapak Heru Zulianto mensyukuri nikmatipun Allah Subhanahu wa taala saged ngitanaken kang putra nggih menika Ananda Mahesa Tama Zulianto mugi-mugi napa ingkang dados gegayuhanipun Simbah lan ugi tiyang sepah saking Ananda Mahesa Tama Zulianto Allah ijabah adik Tama dados lare ingkang sholih manfaat dunia akhirat bocah sing taat maring agama manut tuntunane Kanjeng Nabi taat dateng Gusti Allah ngabekti dateng tiyang sepah lare ingkang beto barokah manfaat dunia akhirat amin Allahumma amin ya rabbal alamin tasyakuran walimatul khitan khitan menurut Ibnu Hajar adalah isim masdar yang berasal dari kata khotana yang artinya memotong sebagian anggota badan yang khusus. Khusus itu adalah ya khusus. Khitan itu memotong kulit kulub. Kulit kulub itu adalah ya khusus. Khitaniku itbak datang penjenenganipun Nabi Ibrahim alaihi salam. Ikhtatana Ibrahim wa banu samani nasanatan bil qudum. Bahwasanya Nabi Ibrahim berkhitan dalam usia 80 tahun dengan menggunakan kapak. Di perintah ini pertama datang ini Nabi Ibrahim alaihi salam. Rumiyin Nabi Ibrahim menika krama nikah kalian penjenenganipun Ibu Siti Saroh. Setelah puluhan tahun niku dereng diparingi momongan sampai akhirnya Ibu Sarah mengikhlaskan suaminya nggih menika Nabi Ibrahim alaihi salam untuk menikah kembali Bapak nuwun sewu jenengan cara diijini kali ibu-ibu yang nikah malih ngoten jenengan nggih budal Pak nek Mbah Lurah ngoten nggih diijini ngoten nggih jenengan nggih mangkat Mbah. Malah wis tanduk. Ya Allah. Lho niki lho, Nabi Ibrahim niki malah ingkang ngijini Ibu Ibu Sarah. Maune Nabi Ibrahim nggih mboten purun. Ngantos Ibu Sarah menika ngaten, Mas.
menawi jenengan boten kepenak kalih kula lain milih bojo, kula ingkang milihaken bojo kagem panjenengan Mas Ibrahim. Panjenengan boten sadoadoh, monggo ngerabi kalih pembantu kula kemawon. Rabi kalih budak kula. Dadi Nabi Ibrahim menika dipun padosaken garwa kalian mbok sepuh. Dipun nikahkan kali panjenenganipun budaknya Ibu Saroh. Nggih menika Ibu Hajar, perempuan berkulit hitam tapi berhati putih. Ireng kulite tapi putih atine. Pinter ya api agamane, taat ibadahe, api akhlakul karimahe. Niku Ibu Hajar. Atas seizinnya Ibu Saroh, akhiripun Nabi Ibrahim nikah kalian panjenenganipun Ibu Hajar. Tapi setelah menikah belasan tahun dereng dipun paringi momongan, akhiripun Nabi Ibrahim menikah pikantuk perintah saking Gusti Allah kapure khitan. Nggih Nabi Ibrahim menika nggih ngendikan dateng Ibu Saroh kali Ibu Hajar, "Dek, aku karo Gusti Allah iki diperintah khitan." Kitan niku napa to Mas? Ketrok. Napane sing diketrok? Khusus. Nggih Ibu Saroh nggih sempat boten setuju, "Alah Mas, Mas, niku boten jenengan ketok mawon kula dereng saged hamil napa melen jenengan kok ngetok kuwi aku bagian apa?" Ora tak ketrok kabeh, Dik, panggah tak ngengehi. Tapi Ibu Saroh kali Ibu Hajar menika ya panggah tetep keweden. Akhirnya sembarang gaman kabeh didelikno kabeh kali Ibu Saroh kali Ibu Hajar. Tapi nalika Ibu Saroh kali Ibu Hajar menika istirahat, sare jelalah ana kapak ketok. Krana niki perintahi Gusti Allah, senajan to kudu ngethok niku Dik wau. Tetap dipun lampai kalian Nabi Ibrahim alaihi salam golek engko jelalah ana watu gedhe dipapakno ning kono sunat gawe pecok umur 80 taun. Ki aja mbok bayangne. Nek umur 80 taun ki biasane nek umur saiki rak ya wis. Wis sepono cara kulit kan rasa diterusne wis gak sakit. Niku khitan damel kapak. Kapak niku cara medion masani pecok. Cara mriki masani napa nggih? Oh nggih sami mawon nggih. Sami mawon. Setelah khitan selang beberapa tahun, akhiripun Ibu Hajar ngandut. Ngandut lahir Nabi Ismail alaihi salam. Tapi nggih Ibu Saroh istri sepuh ngerti Ibu Hajar sakit ngandut pinaringan momongan niki ya rumangsa cemburu. Mas Ibrahim, aku mau nek manggon sak omah karo Hajar ya Mas. Aku dadi wong wedok lumrah tresno datang panjenengan. Aku ki yo cemburu lho nek jenengan ki yo bahagia karo wong wedok liya. Senajan to kula piyambak ingkang ngijini, Mas, Hajar jenengan beto medal saka omah. Kalian Nabi Ibrahim Ibu Hajar menika dibeto medal, dijak dateng ngene Mekah, diterih teng cakete Baitullah. Cedake Baitullah ditinggal dateng ini meriku. Padahal Baitullah Mekah pada saat itu niku yo kering kerontang yo padang tandus isine yo mung watu panas e ra umuk mboten ditinggali daran mboten ditinggali minuman. Nabi Ismail kondisi masih kecil, masih butuh asupan ASI. Ibu Hajar nggih butuh makan yang banyak supaya bisa memproduksi ASI ingkang sae. Tapi dipun tinggal kalian Nabi Ibrahim, Ibu Hajar nggih sempat nangis, "Mas, aku kok mbok tinggal to, Mas?" Napa niki perintah Gusti Allah? Nabi Ibrahim jawab, "Iya, iki minangka perintah Gusti Allah. Menawi ngaten Mas Ibrahim, menawi menika perintah Gusti Allah, kula ikhlas panjenengan tinggal, Mas. Kula yakin Allah mboten bakalan damel kula niki kesusahan." Akhire terus pundi dengan keyakinanipun Ibu Hajar, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sapa yakin datang Allah, Allah memberikan jalan keluar terbaik, memberikan rezeki melalui jalan yang tiada disangka-sangka. Nabi Ismail nangis mergo luwe, mergo ngelak. Ibu Hajar bingung.
lari dari bukit Shofa, bukit Marwah, Shofa Marwah, Shofa Marwah. Saniki wong umroh lan ibadah haji niru nggih menika ngelampahi sa'i. Tapi ridane Gusti Allah, lho niki lho krana yakin Allah sing bakal maringi rejeki dhateng sedaya makhlukipun. Nabi Ismail kondisi menangis, lemah niki digedruk-gedruk. Kali tumitnya Nabi Ismail alaihi salam, Allah ridho dari tanah bekas gedrukane Nabi Ismail kalau wau memancarlah air sing sakniki bisa dinikmati semua manusia di seluruh dunia. Ora iso sat ora bakalan entek nggih menika to ya Zam-zam. Nabi Ibrahim kondur dateng ngene ibu sepuh. Selang beberapa tahun, menawi mboten kelentu 8 tahun, Ibu Sarah kondisi sampun sepuh, usia lebih dari 90 tahun. Nabi Ibrahim yuswane 100 tahun. Niku dipun kabari kali malaikat, panjenengan bakal pikantuk kanugrahan saking Gusti Allah nggih Ibu Sarah. Enten napa malaikat? Panjenengan bakal ngandhut. Lho, malaikat kula niki wis tuwa. Menapa sora meteng ngoten sampun mboten saged. Napa nggih mungkin kula niki wis tuwa iso meteng. Tapi Malaikat Jibril jawab, apa yang tidak mungkin bagi Gusti Allah? Nek Allah ngersani kun fayakun, jadilah mulut terjadi. Akhiripun Ibu Sarah saged ngandhut, lahirlah Nabi Ishak alaihi salam. Dadi khitan niki perintah wa datang Nabi Ibrahim alaihi salam. Salajengipun saking pentingnya perintah khitan, mantun Nabi Ibrahim dipun terasaken Nabi Ismail, lajeng Nabi Ishak, sedaya sami khitan dipun terusaken kali turunanipun ngantos demekinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula Allah perintah datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tsumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa." Kemudian aku perintahkan kepadamu hai Muhammad, ikutilah Ibrahim seorang yang lurus. Sak banjuring Sunda wake marang sirai Muhammad, melu Ibrahim kang lurus, mulo khitan wonten ngantos sak menika. Lah khitan niku hukume napa to? Kangge pianten kakung khitan niku hukume wajib. Lah kok wajib? Nggih, khitan niku sebetulnya adalah merupakan ibadah penunjang. Perintah utama nih, nggih menika ngelampahi ibadah salat. Sedangkan syarat sahnya sholat itu harus dalam keadaan suci. Gimana pembuatan? Pianten kakung nek dereng di khitan berarti masih membawa kotoran yang mengandung bakteri penyakit sing nalikane istinjak dereng bersih sempurna. Niki nek ora diresi, nek ora di khitan, niki najise sik keri. Lah nek najise keri, wudune ora sah, bagaimana sholatnya bisa sah? Jadi perintah utama niku sholat. Khitan merupakan ibadah penunjang dalam kaidah ushul fikih, wasilah mempunyai hukum yang sama dengan tujuan. Maksudnya pun ngeten, contoh umpamane enten perintah, "Mbak, aku duwe kain, kainku dadekno klambi." Perintahe kain kon dadekno ken dadekne klambi. Tapi kain ora bakalan iso dadi klambi yen ora ana benang. Nggih napa mboten? Tinggu nyambung. Pramila saking menika, benang ini menjadi hal yang wajib ada supaya kain iso dadi klambi. Sami, kalih napa niku contoh enten perintah. Perintahe kon munggah ning ngone loteng. Tapi ora bakalan iso munggah ning ngone loteng nek ora ana tangga. Pramila ben iso munggah ning gone leteng kudu ana tanggane, maka tangga menjadi hal yang wajib ada supaya iso munggah ning gone leteng. Syarat sahnya salat harus suci, mula salate ben sah niku kudu suci. Suci niki menawi pianten kakung berarti anggone istinja kudu sempurna. Sempurnanya istinja rikala pianten kakung sampun khitan, mula khitan menjadi hal yang wajib supaya sholate bisa sah. Sampun paham nggih? Berarti khitan kanggene piyantun kakung niku adalah merupakan hal yang wajib supaya sholate saged
sah. Bama suri ala Muhammad. Jadi khitan hukumnya wajib. Di dalam khitan mengandung beberapa unsur. Satu, unsur kesehatan. Gini kundewau, bocah ne urung di khitan istinjai tereng sempurna. Karena apa? Masih ada yang tertinggal. Tengene khusus ni kundewau, ne urung di khitan, nalikane ngresi, nalikane istinja, tereng sempurna. Karena masih ada kotoran yang tertinggal yang mengandung bakteri penyakit. Mula kudu diresiki nggih menika kudu khitan. An-nadzafatu minal iman. Ingatlah kebersihan sebagian dari iman. Ingkang nomor kalih khitan mengandung unsur pengorbanan. Jenenge bocah niku nek dikitan diketok setitik barang ilang mengalirkan darah jatuh ke bumi. Semuanya itu menandakan segala sesuatu membutuhkan yang namanya pengorbanan. Nang alam donya niku mboten enten sing ora butuh pengorbanan. Leres apa mboten? Nggih napa mboten? Kabeh niku butuh proses. Wong niku mawon nek pengen sugih kudu gelem nyambut gawe. Wong direwangi nyambut gawe sregep mawon urung karuan iso sugih. Yen kepengin pinter kudu gelem sinau. Wong sing sregep pinter wae urung karuan iso dadi pinter. Leres napa mboten? Lho langge, segala sesuatu butuh proses, butuh pengorbanan. Dalu niki lho pangapunten. Panjenenganipun Mbah Husnul Khotimah, Bapak Heru Zulianto, nyenengake putrane, wujud syukur dhateng nikmate Gusti Allah, dono rasa nyenengake wong akeh. Lho, iki ora mung trima bengi iki, dhek iki yo, iya, sedina dur ya wis hiburan. Artise yo akeh. Ragate yo rasa ide. Wilah kelompok-kelompok yo suwi lho. Nggih napa mboten? Ki proses pengorbanan kadang-kadang direwangi naik turun jatuh bangun itu proses kehidupan apa meneng dayuh swargane Gusti Allah membutuhkan yang namanya proses. Pengin dayuh kamulyan sukses dunia ya sukses akhirat niku Kanjeng Nabi ngemutaken ya mal li dunya kaka annaka ta'ishu abada wa mal li akhiratika ka annaka tamutu ghada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe yo sira kaya-kaya urip selawase lan ngamal yo sira kaya-kaya mengko bakale mati. Nggih napa mboten? Kek tumekaning pati niku yo sak wayah mula welinge jeng Sunan Kalijaga seluku batok yo nyambut gawe tapi yo tetep ibadah tansah eling dateng Gusti Allah. Seluku batok cok monggo. Wah sing arep kaget. Matur suwun sound systemipun. Seluku bakra bani Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Seluku batok elo niki gambaran ae dhewe niki aja mung mikir donya tok tapi ya kudu mikir urusan akhirat. Sebab nang alam donya niki mung sauntara ra suwe sing suwe besok dateng akhirat. Nek mung nuruti donya ora ana enteke. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Dunia itu kesenangan yang memperdayakan. Mula seluku batok seluku niku sikil batok niku sirah. Ya nyambut gawe, ya donyane, ya akhirate. Sebabe napa ana donya niku menungsa butuh urip. Urip jaman saiki ku ya butuh duwe.
Lagi ngulek bondo, ning urip aja mung tinggo golek bondo tok. Aja urip kanggo bondo, tapi bondo kanggo urip. Lho ra ngono, nggih napa mboten? Mula seluku-seluku bathok nyambut gawe nyambut gawe, tapi bathoke elah. Elo niku maksud e gambarane wong wiridan. Niki pengeling-eling itaqillaha haitsu makunta wadiya sira maring Gusti Allah ning ngendi wae sira panggonane tansah eling dateng ngersane Gusti Allah. Sebab napa mak jentit lolo lobah tekaning pati sak wayah. Gelem ya mati ra gelem ya tetep. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang waktunya tidak bisa maju, tidak bisa mundur, mati ya tetap. Ra peduli nom tua cilik gede waras loro, bunga susah, rakyat pejabat mati ya tetap. Tetap mati. Lah dunia ini hidup hanya singkat, ibaratnya wong mampir ngombe nyang apa kok ora diomong mampir mangan, mangan iki butuh proses. Dadah dilebokno ning ngene lambe bar ki ngono dipamah dirasakno lagi dulu. Tapi nek ngombe cepet. Nuh langsung glender, langsung dihulu. Iki napa mboten? Hidup itu sih singkat. Kula jenengan sedaya niki nggih ngaten, urip nang alam donya mung sauntara. Mula dunia ladang akhirat nandurin nang alam donya ngunduhi besok datang akhirat. Mati niku ra kena dinggo napa niku dijaluk ora iso diselaki nggih mboten saged. Tangga kula niku enten, ya Allah, gagah, sehat, yo waras. Nalikane niku nembe olahraga. Badminton, nuwun sewu, berarti ra golek sehat, nggih napa mboten? Tapi ternyata tiba-tiba kena serangan jantung meninggal dada. Kaya Aji Mas Said barang niku almarhum. Kenal aku kok. Lho niki lho temekaning pati sawayah wah, sawayah-wayah. Kadang-kadang umpamane ora diserang penyakit, contoh tengene Jakarta nek mboten klentu, kan sempat wonten kejadian. Jalan-jalan sore enek sing lagi olahraga, lagi golek keringet. Loh, berarti rak pengen uripe umure dawa, wong pengen sehat kok. Wong pengen sehat berarti kan pengen umur dawa. Nggih napa mboten? Tapi ternyata napa? Ana wong numpak mobil ugal-ugalan. Lepas kendali ora iso ngerem areng ngideng ring kleru gas. Lah niki lho sing lagi olahraga, sing lagi lungguh, sing lagi meneng, lho keterak innalillahi kathah. Janjane pengen sehat, pengen umure dawa, tapi ternyata yang namanya ajal ora iso ditunda. Ini lho, mula mak jentit lolo, lho bawang mati ora obah yen obah medeni bocah. Ning alam donya lho mumpung sik urip, aja sak penake dhewe pola sak pola niku ana tanggung jawab dhateng ngersanipun Gusti. Gusti Allah, mula yen ora kepengin cilok urip aja padha sembrono. Ini diajarkan kepada anak bahwasanya kehidupan itu tidak semudah membalikkan telapak tangan, sedaya butuh butuh proses. Gayo ridane Gusti Allah niku ya butuh proses. Prosese yo ora gampang, kadang ujiane yo pirang. Pirang nggih napa mboten? Becik apa? Rep ning ngalah donya tinggal tata kelawan budi utama yen digagas sing tuwa uripmu sedelo bebasane. Kok kaya dene ngunduh kelapa, sebab kelapa wete dhuwur penekane angel. Urip nang alam donya niku ya ngono.
arep pengen dadi wong sugih sing irene ya pirang-pirang. Arep dadi wong jujur, sing nyogoki niku ya pirang-pirang. Sing mitnah ya pirang-pirang. Arep dadi wong apik niku abot lho. Wong meneng ae kadang-kadang panggah tetep ana sing maido. Nggih napa mboten? Wong urip nang alam donya iki timbangane sing nyenengi akeh sing getringi, betul? Betul? Apik wae dipaido apa meneh elek celathune ngantek teko jet. Sing nyelathoni lho ngantek lali nek dhewe-dhewe iki ngono janjane ya duwe elek duwe wirang. Nggih napa mboten? Uripe ngono kuwi ya. Orang ganggu wong liya ngene kadang-kadang tapi di mata para pembenci panggah salah kok. Metui gandengan goncengan karo bojo-bojone dhewe ngono sing ngelane ya panggah enek. Pamer kaya nduk bojo-bojo dhewe. Lho ora ngrusuhi wong liya lho sing maido lho panggah tetep enek. Engko gak tau metu karo bojone, engko ya dilokno meneh. Iki bojone ora perhatian blas lho. Sing wedok dicacolne dhewe. Uripe ngono kuwi. Tuku gelang-gelang dhewe, tuku kalung ali-ali gawe dhuwit-dhuwite dhewe. Ngono ki panggah ana sing gethingi kok. Sing tuku sapa, sing mumet sapa, wong kene ya ning model ngono kuwi. Wong ya teko. Ya Allah, sing tuku sapa, sing mumet sapa? Tanggane tuku kalung, sing gethingi atine bingung sirahe teng. Tanggane tuku ali-ali sing nyawang atine iri sirahe teng. Tanggane bangun omah sing nyawang atine gelisah sirahe. Tanggane tuku montor sing nyawang lambene mecocor sirahe. Kok senenganmu tang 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 lho iki. Sing ireni enek. Pamer paling ya kuningan. Ya Allah uripe ngono kuwi. Sing maido niku panggah tetep panggah tetep ana. Lho enten malih jangan kan kok kados ngoten niku. Ngibadah wae sing nyelathu nggih enten noe. Budhal nengone masjid salat jamaah utawa nek ra ngono jelalah bengi-bengi budhal nengone masjid pengen salat tahajud jane neng omah ya iso ning pengen khusyuk ngono lho pengen khidmat budhal nengone masjid ngono sing ngelokne iki ya ana gaya sok sregep to. Ala jengkang jengking pendina panggah ya ora sugih. Ana wong kupinge tindikan awak tatonan, tara ya mantan preman, pengin ngibadah, pengin tobat, pengin belajar salat ben ora kleru mlebu masjid melu jamaah. Lho ngono kuwi ya panggone sing maido. Oleh orang-orang sing rumangsa wis duweni kuncine swarga. Kuping tindikan awak tatonan mlebu masjid nyepet-nyepeti mata. Wong ngono ki jane tau adus apa ora? Wong arep ibadah kok dipaido kudune kan dirangkul. Enten male nuwun sewu, ana wong ki penggaweane dadi PSK. Wicara bahasa Inggris ngono delondri. Lah basane Mejaya Losari apa? Oh ya padha ae. Kuwi ki jelalah penggaweane kaya ngono kuwi. Pengen melu ngaji. Pengen melu ngaji jenenge ya jenenge nenggon pengajian ya sadar posisi ya sadar diri ya senajan ta penggaweane kuwi ngono ya dadi PSK nuwun sewu gawene gawe rok bupati buka paha tinggi-tinggi nggih klambi letok kene kita udile diler pengen belajar ngaji nekani pengajian melu majelis taklim yo gawe baju muslimah to ya jilbaban barang lah kok jilalaki nang pengajian petuk tanggone tanggone iki lho lambene ngomong ya ora cetha. Kudune ra ya alhamdulillah Mbak nang kene kapanane pengajian bareng karo aku lho Mbak lho ngono kudune. Lah iki ora lek ngomong gak ngono wae. Lho Mbak dengaren sampean kok nang kene apa wis ndak payu. Urip ngoten niku sing maido niku mesti wae wonten. Ingat pangapunten kula njenengan sedaya niki setiap perbuatan ana tanggung jawabe dhateng ngersane Gusti Allah. Nggih napa mboten? Niki lisan, tangan, kaki, anggota tubuh ki urip digawe kanggo apa? Niki besok ana tanggung jawabe. Mulut ini dulu
besok dikunci, tapi tangan yang akan berbicara dadi saksi perbuatan pola tingkai kula panjenengan sedaya urip dateng ngene ngalam do ngalam donya al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi. Setiap perbuatan yang kita lakukan, kabeh ana tanggung jawab dateng ngersane Gusti Allah. Mangkane dunia, urip nang alam dunia kata godo, kata coba. Tapi senajan to ujiane rena-rena, memang hidup ujian. Tapi dadiyo urip kaya dene kelopo. Kelopo niku ora ninggal babar blas. Maksudnya dos pundi ngentikane Kanjeng Nabi, sebaik-baiknya manusia adalah khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang yang memberikan manfaat bagi orang orang lain. Roki gede hang jawa maksudne becik lamun ditimbang bener lupute becik milia dalan sing bener ojo mingar mingar yen mingar mundak ke blinger yen wis kebacot mong dengar dengar getun niku manggone ora nang arep, kabeh getun niku manggone ana mbu mburi. Mula urip nang alam donya kudu tansah ngati ngati. Kula pengen diceblokne langgam ngimpi wae Mas. Ngimpi yo tarik sis mong Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan sedaya niki getun manggon mburi, pertanggungjawabane niku besok. Lah sakniki wektune golek bekal, mula urip nang alam donya sing kathah godho, niki urip aja padha sembrono, ayo tansah sumindhe dhateng ngersanipun Gusti Allah. Arep gayo ridane Gusti Allah niku nggih butuh pengorbanan, nggih direwangi ngaji barang kalih para ulama lan para kiai. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wong sregep belajar ngaji wae sik panggah tetep urip niku kata goda godani. Wong ngaji ngeten iki lho niki rak niate sae. Niki sedaya saking dalem niate ngaji napa golek jajan. Ngaji apa gawe story? Jaman saiki kalah gawe story. Niate ngaji tapi kadang-kadang mung pengin gawe story. Nggih napa mboten? Ya Allah, niat ngaji saka ngomah niku jenengan dosane wis diresiki karo Gusti Allah. Allahumma sakniki mu nek dosane resik tiba-tiba terus sedo, lumrahe swarga napa neraka? Swarga resik nggih napa mboten? Lah niki sing rawuh dalu niki sedaya saka ngomah niate ngaji kabeh, insyaallah dosane diresiki karo Gusti Allah. Lah bareng teko kene jelalah mati kabeh. Ki kira-kira wong sakmene mbiyane niki mlebu swarga napa neraka? Burung karuan.
Lah jare wis diresiki mbak dosane. Nggih, jane wis diresiki karo Gusti Allah. Ning jenenge menungsa iki modele kaya ngono. Iblis niku ra meneng lae nggodha menungsa. Nggih napa mboten? Iya. Lah niku nuwun sewu sing rungone pengajian mripate wange melek ge ongap angop niku. Niku teng ajenge jenengan sakniki jenengan didhep kali iblis pengumuman. Nang ngarepe jenengan sakniki iki sing ongap angop lho sakniki lho. Niku teng ngarepe jenengan sakniki ana iblis sing jenenge Wasnan. Wasnan niku tugase nggih menika nyebuli glepung ning ngene mripate wong sing lagi ngaji. Kula ramai dhewe kadang-kadang wae dhewe lagi ngaji maca Quran sak rukuk rong bar iki lho. Iya, lah abot mripat melek. Niku mergo ana iblis wasnan nang ngarepe kula lan panjenengan sedaya. Lho arep dadi ngaji lho abote rena-rena. Nggih napa mboten? Urung nek kadang-kadang niku lambe ra iso ngumpet le rasan-rasan. Apa meneh model ngono kuwi? Lambine mubaleke kok padha karo sene YouTube kayang. Ngono ya dirasani. Ki jane panitia lek gawe jajan pira kok ora kenduman ra rata. Ya Allah. Lho kabeh lho dipaido. Lho kados ngoten niku dosa napa ganjaran? Rak ya dosa. Lah nek kira-kira dosane mlumpuk mati. Nah, swarga apa neraka? Urusane Gusti Allah. Muga-muga dhewe niki besok dadi ahli ning swarga kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niku mangkane butuh pengorbanan oleh gayuh ridane Gusti. Diajarkan juga kepada anak. Segala sesuatu hidup itu membutuhkan pengorbanan. Semuanya membutuhkan proses. Tidak semudah membalikkan telapak tangan. Begitu juga yang namanya kehidupan manusia. Itu seperti roda yang terus berputar. Naik turun. Gini apa mboten? Mula urip niku aja sok seneng gampang dak sia karo uripe wong li. Wong liya sugih dadi melarat. Pirang-pirang melarat dadi sugih nek Allah ngersakne niku yo gampang. Gini apa mboten? Mula wong menungsa urip awake dhewe niki tinitah padha dijata be. Beda aja sombong mboten saged. Urip menungsa niku lho ora ana sing ngerti. Mula kula natos meling seneng karo wong aja nemen-nemen nek geting aja banget. Kita itu enggak tahu. Sapa ngerti justru yang paling kita benci sing dipaido terus pola tingkai di mata kita salah terus ternyata suatu ketika wae de kesusahan dialah orang yang pertama kali justru jadi penolong kula panjenengan sedaya. Ora ana sing ngerti. Tapi ternyata sing paling ditresnani, yang paling dicintai, mungkin suatu saat adalah menjadi orang yang paling menyakiti urip kula jenengan sedaya. Nggih napa mboten? Lho langki urip niku ora ana sing ngerti. Lho dadi wong aja padha sombong. Wong urip nang alam donya kok sombong ndak patut, guys. Kandhane ya, Bro. Apa meneh kok sombonge perkara dunya. Jamane Nabi Musa mawon ana wong sugih ora karu-karuan niku mawon dinteni karo Gusti Allah kari jeneng tok. Korun. Kok corona iki lho, korun. Kok corona. Korun. Makane ana wong kok nduduki lemah kok nemu barang berharga munine jarene harta. Lho sombonge jaman semana dinteno karo Gusti Allah. Apa meneh wong jaman saiki nek elek mobil sitok kredit rong lunas sombong. Ra patut blas. Ya Allah. Sugih melarat kuwi kaceke ora akeh. Nggih napa mboten? Sing disawang karo Gusti Allah dudu ayu ganteng sugih dhuwur pangkat derajat mboten. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayune gantenge rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesae kesaenan. Sugih melarat niku lho nuwun sewu kaceke ya ora. Nggih napa mboten? Ya akeh, Mbak. Lah nek wong sugih kan mangane enak. Tumpane ya mobil empuk, panganane lo sarwa larang. Hele-hele. Sing dipangan wong sugih lo Mbak nikmat-nikmat luwun sewu. Nikmate panganan lo suwene ya. Ana nggone ngilat lho apa arep mbok
muter sedina sewengi. Paling ya liwat ora ene. 10 detik. Nggih napa mboten? Oke, dan langsung digelender. Apa teh wong sugih panganane kuwi ngono enak-enak terus larang-larang metune Mas Batangan. Ya pangkah padha wae melarat sugih. Sok aja sombong. Ngapunten, saka menungsa iki lho ayu wong ganteng apa dhe kaya apa. Ngono ki apa gak tau ngentut to, Mbak? Eleh-eleh jare sapa? Kadang-kadang malah jadi tukang ngentutan kok piye. Nek ra ngentut apa pengen gawe nang rumah sakit. Lah, iso ngentut malah alhamdulillah. Ora iso ngentut malah innalillahi. Lho, iki napa mboten? Perkara entuk iki lho hal yang harus disyukuri ya. Entuk. Entuk niku malah nikmate Gusti. Gusti Allah, saka menungsa iki lho nuwun sewu. Sing metu saka menungsa iki sing apik apa? Ora ana sing apik blas niku. Saka ngguri entut, kowe ngono ya gawe geblake wong lho. Perkara entut kuwi. Saka menungsa iki ndak ana sing apik niku bener enten nuwun sewu. Sing metu saka mripat napa? Blobok. Sing metu saka kuping? Kopok. Sing metu saka irung? Umbel. Sing metu saka lambe? Iler. Ora ono sing apik blas. Kadang-kadang malah sing apik ngene kewan lho nuwun sewu. Lah kok ngene kewan, Mbak? Nggih. Kula niki tau ngaji teng ngene Kalimantan iki mulai digawani sarang walet. Sarang walet. Mbah Balurah. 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 Sarang walet niku larang nggih, Mbah? Larang nggih, Mbah? Nggih. Lho, niku lho Balurah nang Kalimantan yo paham, Mbah. Sarang walet lho kula niku lho mantuke pengajian Kalimantan Barat mulai dipetani sarang walet sak cepuk cilik. Ternyata regane niku meh sak juta. Kula niku tau dikandani kalih petanine sarang walet, sarang walet, sarang walet niku ilere walet niku lho ya Allah. Ilerete walet guys. Ilere manuk. Guys. Tau sarang walet niku 1 kilo harganya pernah mencapai hampir 30 juta. Wih, ilere manuk payu 30 juta. Jajal ilere awake dhewe klumpukno sak kilo. Sapa sing gelem nuku jiji. Ya Allah. Ora dadi manungsa aja sombong apa meneh seneng dak sia karo wong li, wong liya karena hidup terus berputar. Aja ngece karo wong ora duwe. Raja Brana yen mati ora digawa bebasan urip mung hampir ngombe. Ngono kuwi dawuhe simbahku kae. Dadi wong aja rumangsa bisa. Dadi wong sing bisa rumangsa. Dadi wong becik sing ngerti kebeciane. Ngono kuwi dawuhe Mbah Lurah kae. Yen numpak sepura sepe metu dhuwur tiwas ajer mumur yen urip ora diatur. Yen numpak motor sepe metu ngisor urip ana donya kudu sugih andhap asor. Yen numpak becak asepe metu telak aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak. Yen numpak andong asepe metu bokong aja plenggang-plenggang mengko mundak kaya grandong. Aja padha sombong. Hidup segala sesuatu butuh proses. Pengen mulya niku ya butuh proses. Termasuk pengen gayuh ridane Gusti Allah niku ya butuh proses. Tapi nek gayuh pengen mulya jangan hanya mulya ning donya tok, tapi ya bisa bejo mulya donya akhirat. Amin Allahumma. Mangkana yuridu harfal akhirati najid lahu fi harfi wa mangkana yuridu harfad dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat maka dia mendapatkan keuntungan itu. Tapi barang siapa mengharapkan keuntungan hanya di dunia maka dia mendapatkannya cukup di dunia saja, di akhirat tidak mendapatkan apa-apa. Na'udzu
naudzubillah. Mula yen pengen gayuh swargane Gusti Allah, niku yo pengen gayuh mulya ning alam donya. Segala sesuatu membutuhkan yang namanya pengorbanan. Yo nyambut gawe tapi yo aja nganti ninggalake ibadah. Sebab wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku. Among kanggo ibadah datang Gusti, datang ngersane Gusti Allah. Niku nomor kali khitan mengandung unsur pengorbanan, 3 khitan mengandung unsur keimanan. Dalu niki panjenenganipun Pak Heru Zulianto ngitanaken kang putra nggih menika adik Tama. Harapannya adik Tama menika dados lare ingkang saleh, ngabekti dhateng tiyang sepah, taat dhateng ngersane Gusti Allah, manut tuntunane Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Bagian dari keimanan iba datengene Nabi Ibrahim alaihi salam. Harapannya apa? Kini kundewau supaya dadi bocah sing iman takwa ngegungaken Gusti Allah. Allahumma amin. Kabeh wong tuwa niku mesti pengen duweni anak saleh-salehah. Ngene apa mboten? Sing rawuh dalu niki lho, insyaallah tiyang sae sedaya. Kula tingali niki wajah-wajah CPNS. Calon penghuni negeri surga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Niki sedaya mesti cita-citane pengen duweni anak saleh lan salihah. Ngapunten niki sing rawuh enten sing cita-citane anake dadi maling. Enten sing cita-citane anake dadi jahat. Dadi tukang rampok. Utawa cita-citane dadi PSK. Mesti mboten enten. Kape mesti kepengin duweni anak akhlakul karimah saya dadi bocah saleh lan salihah. Jangankan kok wong sing apik. Wong bejate pengen duweni anak sing apik. Nggih napa mboten? Ora ana lho wong tuwa iki ngene. Le, ngerti yo Le. Pakmu ki dhisik mbahe maling. Kowe besok kudu iso nerus ning perjuangane bapak dadi rampok yo Le. Gak bahaya. Ora ana critane kados ngene niku mboten enten. Malah wong tuwa niku malah ngelondoi bahasane ngenten kok goblok kok wong tuamu ya nduk le ning kudu pinter anakku. Soro wong tuamu iki ya nduk le kowe besok kudu urip sing mulya. Lho ora ngoten. Kabeh wong tuwa mesti pengin duweni sing apik, anak sing apik, keturunan apik, saleh lan salihah. Lah niku ya butuh proses. Gak semudah membalikkan telapak tangan. Lah wong tuwa yen kepengin duweni anak ingkang saleh lan salihah, monggo kudu sing didahar barang sing halal. Lho hubungane dahar sing halal niku napa to, Mbak? Hubungane ya termasuk kali khitan niku ndek wau napa? Proses janin di dalam rahimnya seorang wanita itu sebelum menjadi alaqah, segumpal darah, dan mudghah, segumpal daging, niku awale adalah dari nutfah. Nutfah itu ngenteni. Nutfah itu ya nutfah. Nutfah itu air mani. Air mani. Sacrit lho. Air dhewe iki padha. Semuanya berawal dari situ. Kan metune kan awake dhewe ya paham, nggih napa mboten? Lah nek niku metune saka barang sing urung sucine niku dereng sempurna mergo urung dikhitan, berarti kan masih membawa kotoran, masih membawa najis. Mula kudu dikhitan. Tur kudu sing didahar oleh wong tuwa niku kudu barang halal. Lah kok halal, Mbak? Hubungane napa? Karena air mani di dalam lahirnya seorang wanita itu berasal dari saripati-saripati yang dimakan oleh calon bapak dan calon ibu. Mula dadi wong tua yang kepingin putrane sholih lan sholihah niku sing didahar kudu barang sing halal. Oleh nyambut gawe sing halal sing diridani dening Gusti, dening ngersane Gusti Allah. Jangankan kok nalikane prosesi dereng kagungan momongan terus pengen duweni kagungan momongan. Wis duweni momongan pun sing didahar putrane niku ya kudu barang sing halal sing diridani dening Gusti Allah. Mula dadi wong tua oleh nyambut gawe ya kudu golek dalan rezeki sing halal.
Karena apa? Oleh golek rezeki halal haram niku mempengaruhi akhlaknya anak. Lo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sak derenge sowan dateng ngersanipun Gusti Allah melalui peristiwa Isra lan Mi'raj, niku dioperasi riyen, dibedah dodone. Yang apa Kanjeng Nabi dibedah dodone, diresiki, disuceni saking sedaya regeting ati. Sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, riya, ujub, jahil, mentakil. Kamangka nuwun sewu, Kanjeng Nabi niku maksum, resi, mboten gadah dosa. Badhe sowan dateng ngersani Gusti Allah dioperasi dhisik. Niku Kanjeng Nabi. Lho, Kanjeng Nabi mawon maksum niku mawon sik diresiki karo malaikat kalian toyo Zamzam. Saperlu badhe ngadep dateng ngersani Gusti Allah. Lho nyang apa lho, Mbak? Wong Kanjeng Nabi jarine maksum tapi kok atine sik diresiki saka reget. Sebabe Kanjeng Nabi pernah ada di rahimnya seorang ibu. Rahim yang ada di dalam apa niku janin yang ada di dalam rahimnya seorang perempuan itu yang dimakan adalah saripati yang dimakan oleh calon bapak dan ibu. Gena pembetan. Kalau sing didar kudu barang sing halal, nyambut gawene halal, lai blonjo yo halal, carane yo sing halal, yang diberikan kepada anak turun niku yo sing halal. Sebab nek ketutan barang sing ora genah niku mempengaruhi sifat watak akhlake bu bocah. Mula urip niku kudu ngati-ngati wae setengah saka selamat apa menene ora ngati. Niki dadi wong tuwa kedah sing didhahar barang sing halal. Prosesnya janin ra kados ngaten. Ngene apa mboten? Pengen putrane salih-salihah sing didhahar barang sing niku kudu sing sing dihalal niku sing ngandut-ngandut nek pengen putrane salih-salihah nek wong Jawa niku ora kebak tradisi nggih napa mboten enten telonan tingkepan mriki nggih ngaten nggih tingkepan napa niku telonan nggih damel buceng napa mriki terus enten tingkepan barang pitung sasi tingkep mriki nggih wonten jan tertib tenan wong kene nggih. Niku tradisi dilakoni apik ora dilakoni ya ora apa tingkep ati-ati lae ngekep ya ben ora penyet oh grusa-grusu weteng wis gedhi ya tapi ya aja di napa niku ngapunten pitung sasi nyang apa kok dadak ana tingkep ternyata janin itu ketika usia 7 bulan niki bocah mulai gambar mulai sampurno mulai yen wong tua kepengin kang putra niki nek kakung ganteng putri ayu mula wong tua kudu gelem tirakat diriadohi wong tua sregep ngaji dipun waos surat Maryam surat Yusuf Waqiah Tabarok dadi bocah kuwi ngono ya ben ganteng utawa ayu ora mung trimo paras tapi yo akhlake nggih atine amin Allahumma amin ya rabbal alamin wis gak usah gegayuh sing rena-rena pokoke Gusti kula nyuwun anak kula niki metune nggih utuh nggih sampurna nggih sae bocah ganteng utawa ayu pun pokoke bocah apik akhlake nggih sae ya Allah wis gak ora napa niku gak usah mikir sing rena-rena kulite kudu sing putih ya Allah lah wong tuane ireng lho njaluk anake putih saking kok ora ya malah mencurigakan kok nggih dak entuk sedekahane saka wong liya wong ki ya kudu nyawang wong tuane barang lho. Nggih napa mboten? Sing apik niku sing penting akhlakul karimah sae. Niku garwane sing nembe hamil, sing kakung kuwi ya kudu sing luwih perhatian. Madarane garwane dilus-lus. Nek aja diuyek thok, ndak mules. Kalih dipun waosaken surat Al-Insyirah. Alam nasrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'a usri yusran inna ma'a usri yusran fa idza farata fansab wa ila rabbika farghab lho dilus-lus wetenge lha nyang apa mbak kersane ringan sakitnya ketika mengandung mergo hamil niku ora gampang kok nggih napa mboten hamil niku kan abot 9 bulan 10 hari mangan ra enak turu rajina melumah kaya tumpeng mengkurep jomplang melaku ya kaya panjak dran ben lu tadi ibu ini ngabotin ya umum gini apa mboten
Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung laki. Pula balik kok metengah. Mengandung, melahirkan, menyusui, mengasuh dan merawat, lalu membesarkan putra-putrimu. Ibu lahir totoane nyowong. Kapok. Munene kapok tapi jarak 2 tahun metengah. Wong kene neng model ngono kuwi. Wong ya teko. Ngrasak ado-ado senyekel miki ya padha. Kula niku lahir anak kedua. Ramadan 2021 keguguran anak ketiga. Ramadan 2023 lahirlah anak ragil. Ben taun. Lah yo, lah kesregepen mergo pandemi 2 tahun leren nang omah kuwi. Wis ragil wis tutup pabrike yo. Soale pun operasi ping 3. Karena riwayat pinggul sempit dan juga skoliosis, kelainan tulang punggung. Dadi yo ngono kuwi lah. Meteng nang aja ta wis ae. Tapi nek Gusti Allah ngersane ya arep piye meneh. Lho kabeh iki Gusti Allah sing ngersane ya nggih napa mboten? Wis dibunteti dalane ngono sing gobo-bobolan ya pirang-pirang kok. Kabeh niku sing ngatur sing maringi rejeki Gusti. Gusti Allah. Lah niki lho nuwun sewu hamil niku rekoso lahir cenger broko. Han mergo entuk barokah. Mriki nggih ngoten niku. Rejajane diparingi iwel iki asline saka tembung wali den. Nek mergo ilat Jawa wong jaman dhisik mbah-mbah sepuh kan ngaji direng pati teteh. Malah keseng ndak iso, bismillah dadi semilah, alhamdulillah dadi kamdulillah, ramadhan dadi ramalan. Mula ya nuwun sewu wali-wali dian kangelan dadi iwel. Ning duweni karep tujuan sing lair cengir dadi bocah sing ngabek didhateng tiyang sepuh niku pendonga. Lah mari brokowan anak lair cengir 7 dina nek mampu nggih aki kok sampai anak ini balik umpamane 7 dino dereng sakit aki kok mbak, selama anak belum balik masih ada kesempatan tiang sepak kagem nyaki kohi putrani. Tapi kalau sampai putrani niki dadi bocah sing sampun balik sudah dewasa, orang tua dereng mempunyai kemampuan untuk aki kok ya orang aki kok ngibutin napa-napa gak masalah mbak, orang masalah jelalah bocah wis gede tiang sepae sampun mboten wonten. Lah bocah niki jelalae niku pengen aki kok nyedeki kurban mbak. Kula niki riyen dereng diakikoi kali tiang sepah kula niki penyedeki Idul Adha, umpamane kula kurban ngoten niku dos pundi, angsal napa mboten ana sing ngomong kurbanmu yo rasa aki kok wae urung kok kurban dikembalikan lagi. Yang berhak mengakikohi seorang anak itu adalah orang tua. Kalau sampai balik orang tuanya belum mempunyai kemampuan untuk mengakikohi anak, orang akikoh ya ndak apa-apa. Anak niki gede pengen korban padahal urung akikoh, ya korban saja. Korban niku ibadah pribadi. Akikoh seberak wong tua, kula pengen loro karo ne mbak, kula pengen ngaki kaya awak kula dhewe mboten napa-napa, ndak masalah, tapi jatuhnya sedekah. Insyaallah sedekah ya ora ana rugine, manaka semalumin sedekah tin bayasal, tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan untuk bersedekah, melainkan bertambah dan bertambah. Amin Allahumma, amin ya rabbal alamin. Lah niki mau dadi lahir cengir napa niku akikoh paringi jeneng sing apik niki kewajiban tiyang sepah. Nek menehi jeneng nggone anak niku ya aja sak penake dhewe, asma Kinarya Joko nggih napa mboten, asma Kinarya
Kinarya Joko, meni jeneng ning ngone anak aja sembrono, aja pedupe pengin keren. Aja dupe pengin keren, anak kula jenenge nggih jeneng Jawa ndak apa-apa, Mbak. Ndak masalah. Jenenge Sukarno, Sulinuwe Karno iku ping. Dadi bocah ya tengen, gampang krungu berita. Tengen kok. Diulang ngono ya, ya tanggap, tengen kok. Ngrungokne ya tenanan, akhirnya dadi bocah pinter. Nah, dadi wartawan, dadi presiden barang Sukarno. Wong tuane pengen anake sugih duit, akhirnya dijenenge Suharto. Lho, Sulinuwe Harto duit. Mula dadi wong sing sugih duit. Lho, nggih napa mboten? Nggih. Anu Mbak, kanca kula niku akeh wong Cina, Mbak. Anakku ki ya pengen tak jenenge kaya wong Cina no ya ben rodok mening ngono lho Mbak. Dadi nek kumpul karo kanca-kanca Cina liyane ki ya ben iso madhani ngono lho ya ngimbangi lahir cenger anake wedok lah kok dijenenge Linglung. Dadi anake ya Linglung. Lah wong tuane dhisik tau kerja ning ngene Jepang. Anake digawene jeneng sing ana Jepang-Jepange. Dikai jeneng Sakuku Rata, lah melarat terus. Lah sae kotong kok rata terus kaya ya Sakuku Rata. Aku wong kutho, Mbak, anakku ya kuben rada keren ya ben modern. Lah kok anak dijenenge hernia. Lah penyakit. Wis nang ngono anakku tak kei jeneng anu ae, Mbak. Jeneng Arab, ya tak gak apa-apa mending niku kudu paham. Lah kok anak ini dijenenge Ibnu Syaitan. Lah anake setan. Celukane sapa? Tony. Lah sapa Syaitanir Rajim. Ya Allah, ya Allah. Mene jenenge anak aja sampe naik dhewe. Nek ngono anakku tak jenenge nggih jenenge malaikat, Mbak. Lah kok dijenenge Izrail. Pake sekarat. Le Izrail teko. Lah kok sekarat langsung. Mula aja sembrono, kudu hati-hati. Jeneng Jawa ndak apa-apa. Jeneng modern ya ora masalah. Contone umpamane karisma. Nah, kan karisma kan artine istimewa. Lama sholli ala Muhammad. Lama sholli ala Muhammad. Nek weling kula siji pokoke, weling kula siji. Nek duweni anak jenenge Dian, iku kudu hati-hati. Yo, nek duweni anak nek iso yo dihindarilah Dian, dihindari. Utawa celukane aja Dian ngono ngesane aku. Lah kok ngono bae iki kadang-kadang lek ngudang putune bahasane dadak dipelok-pelokno barang ngono kae lho. Ngopo to ngomong karo bocah cilik kuwi ngono peh cah cilik rung iso ngomong teteh ngono dadak wong sepuh ngajak ngomong bocah cilik dadak dipelok-pelokno barang iki ngopo to. Akhire kadang-kadang kan yo meh dirungokne kan kadang-kadang dadi rapati penak to nggih napa mboten. Bae ngudang putune. Lah jelas sing dikudang kan yo cah cilik. Cara Mbah Jamandi sering ngudang bahasanya dipelok-pelok no, putune jenenge Dian. Putune Mbah sing ayu dhewe Mbah dongakne ya Dian cuk dadi bocah sing pinter. No, bahasa mergo dipelok-pelokno ya dirungone ora patek mending to. Bocah kok kaya ngene putune Mbah sing ayu dhewe. Bocah kok kaya ngene bocah pinter dhewe. Mbah dongakne Dian cuk. Dadi bocah sing cukih. Dian cuk. Dadi bocah sing pinter. Dian cuk banter nek muni cuk. Ya Allah. Mbok rasa dipelok-pelokno. Dian, sok dadi bocah sing pinter ya, Nduk. Dian, sok ngono lho, ora usah dadak Dian. Mene jenenge putrane kedah ingkang sae, nggih napa mboten? Senomer loro ne putrane paringi pendidikan ingkang sae. Wong tuwa niku pangapunten. Anak niku niru ngiblat apa sing dadi pola tingkahe tiyang sepah. Mula wong tuwa yen kepengin putrane sholeh lan sholihah, orang tua harus mengajarkan pendidikan akhlak ingkang sae. Sebabe napa? Wong tuwa niku besok tanggung jawab donya akhirat apa sing dadi pola tingkahe tiyang sepah. Nggih napa mboten?
putrane pengen bocah apik saleh salihah niku dadane dicandak dipun waosaken serta insyirah alam nasrallaka sadrak wa wadana anka fizrak alladzi anqadha dhahrak pas ayat wa rafa'na laka dzikrak wa rafa'na laka dzikrak wa rafa'na laka dzikrak 3 kali fa inna ma'a usri yusran inna ma'a usri yusran fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab wa ila rabbika farghab wa ila rabbika farghab 3 kali sebulne teng dodone. Muga-muga anak bocah sing lembut atine akhlake sae jauh dari perzinahan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Dadekne anak saleh-salehah niku ora gampang lho. Napa meneh jaman sakniki nggih napa mboten? Sakniki mu ngono setan gepeng kuwi mau lho, Pak. Iblis gepeng. HP ngono mau lho. Adanya media sosial semuanya mudah diakses. Tapi kalau salah napa niku dalam penggunaan ya berbahaya. Nggih napa mboten? HP jaman sakniki kadang-kadang sudah berbeda fungsi yo. Fungsinya sudah bukan untuk komunikasi, mendekatkan yang jauh, tapi zaman saniki fungsinya malah bejo, malah dienggo prostitusi, penjualan seks komersial, ya napa mboten? Zaman saniki hanya demi mendapatkan uang. Kamu kok perkara donya sawah ombo mati ora digowo, omah gedhong mati ora bakalan digendong bojo ayu bejane sing nemu. Ya Allah. Rezeki kula panjenengan sedaya ki halal haram besok tanggung jawabe abot dateng ngersane Gusti. Gusti Allah, ajarkan kepada anak segala sesuatu urip niki hanya sementara. Awake dhewe niki namung ngenteni mati. Nggih napa mboten? Nyambut gawe itu hanyalah sebagai untuk menunggu waktu saatnya datang kematian. Jadi nyambut gawe napa kemawon, kita beraktivitas apapun niku hanya untuk mengisi waktu luang kita menanti yang namanya kematian. Nek perkara mati kabeh ngalami, tapi sing abot sesudah kematian ada pertanggungjawaban sing abot setiap pola tingkai menungso dateng ngersane Gusti Allah. Kula ngemotaken donya ladang akhirat, nandure nengone ngalam donya, ngunduhe besok datang akhirat. Jangan sampai awake dhewe urip nengone ngalam donya niki namung manen dosa, ora manen ganjaran gara-gara hubbud dunia, terlalu cinta dunia. Hati-hati. Setiap pola tingkah niku ana tanggung jawabe. Abot banget donya ujiane rena-rena. Allazi khalaqa mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Nuwun sewu jaman saniki kata ketoke ibadah sregep, tapi ternyata mbek seneng akhirat ora panen ganjaran. Loh, lah kok saged? Saged. Karena ada sifat wataknya manusia yang bisa menggugurkan pahala. Napa niku? Siji, mergo ora iso njaga lisan. Suka membuka aib orang lain lali karo aibe dhewe. Mula lisan iki nek ngomong aja sembrono. Orang lain punya keburukan, kita pun juga banyak keburukan. Orang lain punya aib, kita pun juga punya aib. Aja sampe nek dhewe ilat niki ngomong maido eleke wong liya. Nggih napa mboten? Ingat kita punya lisan, orang lain juga punya lisan. Yang punya hati dan perasaan bukan hanya kita, orang lain pun juga punya hati dan juga punya perasaan. Gina pembeten, ojo sampai awake dhewe niki ganjaran sing dilumpukno oleh ngibadah rina wengi ini sia-sia, ganjaran ilang goro-goro ora iso njogo lisan. Mula Imam Syafi'i mengingatkan, singa ditakuti karena diamnya, anjing dijadikan permainan karena terlalu banyak menggonggong. Mula anjing menggonggong kafilah berlalu. Niki siji sing iso nggugurake dosa karena tidak bisa menjaga lisan. Sing nomor loro hubbud dunia, terlalu cinta dunia. Menghalalkan berbagai macam cara ora peduli haram ha halal bener salah wal gedual mbok sepatu mbok serandang mbok plastik mbok terpal mbok guling mbok bantal mbok kodok mbok kadal pokoke ra konangan kok lu juntal mulane nyengkal senek mati yo kiyal kiyal alhamdulillah kiyal kiyal alhamdulillah yo naudzu
Naudzubillah. Lu jaman saiki kados ngoten niku. Orang hobi dunia, terlalu cinta dunia sampai ninggalake ibadah, ninggalake salat subuh kesiangan, duhur keret, asar diper, maghrib capean, isya ketiduran. Melek moto bukannya langsung sholat tapi gerayah-gerayah sing digoleki update se. Ya Allah mudahkanlah segala urusan. Ele-ele. Sholat orang jalur urusannya digampang ngake. Sauri karo malaikat manusia tak tahu diri. Subuhi kawanan. Ingat awe dewe niki mumpung seiso ditangin lo karo Gusti Allah. Awe dewe niki lo bakalan mati. Upeng niki bakalan budek dicelok adan mbok speaker banter kaya apa nek 10 ora bakalan iso krungu. Tapi selama iso krungu ayo padha tangi yo. Nggih napa mboten? Gelem wong lakoni salat subuh, den nindakno salat subuh. Yen do krungu kentongan ditabuh, dimen imane kuat lan kukuh. Senadyan ngantuk aja padha ngeluh. Salatullah. Ala Taha Salatullah Ala Yasin. Oh, subuh kesiangan, zuhur kerepotan, sibuk oleh penggawean. Ya Allah nganti direwangi lali kewajib. Bondo donya ora bakalan digo. Wong amung amalah ibadah dateng ngersane Gusti. Gusti Allah. Asar di perjalanan, maghrib kecapean, isa ke turun. Kadang-kadang dhewe iki sibuk penggawean, nek gak ngono sibuk dengan hiburan, sibuk mentelengi HP, sibuk lain delok TV, delok sinetron barang, terus delok India barang koyo ngono, yo delok sak madya tapi yo sing nganti lali waktu. Anjing delok TV kok lali rang ibadah. Akasiku iprim kebi miris sekiliki kavita mirici sako ini ayah jenemi kavita san sanananan san sanananan jajari jari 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 pavan mirici sako dekinaha mera sejen san sanananan san sana nanan jajare jare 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 pavan kan ku beli kue mochi kan ku beli kue mochi tidak lupa juga kue molen tidak lupa juga kue molen cari jajan jajan molen kue bolen malah panganan. Awe dewi sibuk ndelok tontonan. Ingat awe dewi niki lho saiki ku ditonton karo malaikat. Setiap pola tingkah niku disawang lan dibiji. Famayya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa mayya'mal mithqala dzarratin syarra yarah. Tumindak ape Allah niku dicatet karo malaikat. Besok ana tanggung jawab dateng ngersane Gusti. Gusti Allah. Loh, niki mantun niku jangan terlalu hubu dunia. Hidup bukan untuk dunia. Ora dinggo bondo, tapi bondo kanggo urip. Yang ketiga yang bisa menggugurkan yang namanya pahala ganjaran nggih menika hilangnya rasa malu. Lah kok hilang rasa malu, Bang nggih? Zaman saniki niku pangapunten wong niku banyak yang sudah tidak memiliki sing kok kemaluan gitu, rasa malu kok kemaluan gitu. Tidak memiliki rasa malu. Ya Allah, hamil di luar nikah yo gak duwe isin malah podo pamer. Enten apa mboten? Enten. Berzina yo gak duwe rasa isin malah pamer. Monggo Mas, suwit-suwit dak mawon. Ponsel Mas, ponsel langkung mawon. Hal kaya ngono kuwi. Ngumbar aurat sak dalan-dalan ya padha ndak duwe
isin. Bahkan napa zaman saniki niku padha korupsi, mangan duwite rakyat ya padha gak duweni isin, malah berbangga di diri. Inilah manusia zaman sekarang, kurangnya rasa malu. Pramila rama itu mergo menungso kadang agomo hanya sekedar lisan, mung sekedar KTP, tapi perintah ora dilakoni, malah akeh sing padha nerak aturane Gusti Allah. Mula rama itu dunya niki kathah musibah bencana. Gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, segara mubal, lesus prahara gedhe, gununge mbledhos. Melek ora kowe. Wabah dan lain sebagainya. Niku peringatan saka Gusti Allah, saka pola tingkai menungsane dek. Walau ahlal qura amanu wa taqala fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fakhadnahum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan. Napa niku pangapunten? Walau ahlal qura amanu wa taqala fatahna alaihim, bahwasannya sapa wong e menungso lamun penduduk negeri kuwi beriman lan yakin, manut lan yakin karo apa sing dadi perintahku, perintahe Gusti Allah, mula ingsun bakal paring berkah marang dheweke saka langit lan bumi. Nanging sanyata menungso padha cidra karo apa sing dadi perintahe Gusti Allah, mula ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe. Ini loh banyaknya musibah bencana karena banyak manusia ora malah podo pengen panen ganjaran, tapi malah podo seneng panen dosa karena kurangnya rasa malu. Bahkan sekarang melalui media sosial, pangapunten, hanya gara-gara demi pengen viral, pengen mendapatkan kekayaan, hidup penuh kejayaan, rela menjual kehor, panen dosa. Musik. Dosa-dosa tipu daya setan durjana, panen dosa-dosa perangkap umat manusia. Panen dosa berbuah siksa akibatnya, panen dosa menuai di sawah neraka. Siapa yang menanam pasti akan memetik hasil perbuatannya sendiri. Hidup hanya sekali, marilah kita isi dengan langkah di jalan ilahi. Banyak orang hancur karena tak kabur, selalu ingkar tak mau bersyukur. Panen dosa menyakitkan, panen dosa jangan dilakukan. Panen dosa berbuah siksa akibatnya.
panen dosa. Niki albumnya Karisma, saya lupa panen dosa niki tahun pinten. Niki kula rekaman dateng ngene Akurama Record Jakarta. Ini sing bawa nggih Karisma piyambak, produsernya adalah almarhum Om Wiwin Ngesti, bapaknya almarhum Ebin Ngesti. Kebetulan waktu Karisma menyelesaikan album panen dosa niki, pas waya tengah-tengah rekaman syuting niku, Om Wiwin Ngesti tiba-tiba juga jatuh sakit, akhirnya kapendet kalian Allah Subhanahu wa ta'ala, menyusul almarhum Ebin Ngesti. Niki lagu panen dosa. Pengiling-iling kagem kula panjenengan sedaya ning ngene alam donya niki, wayahe awake dhewe niki nandur perkara kebajikan. Supaya kula panjenengan sedaya niki besok nggih saged ngunduh kesaenan dateng swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Niki lho menungso jaman sakniki kurangnya rasa malu. Panen dosa, minum arak judi berzina. Saniki mu yang mendem judi berzina, mangan barang riba, senengane nganane duit, wis padha ora duwe isin, malah padha terang-terangan. Enten ngoten niku. Hele mbak, sing nglakoni dosa kene kok kono sing jueh. Kan dosa tak tanggung-tanggung dhewe karo ora nanggung. Lho, wis dielekne. Nuwun sewu, iya bener sing maksiat kono. Tapi leh mau maksiat niku ning ngone bumine Gusti Allah. Nggih napa mboten? Ning ngone bumine Gusti. Ning ngone bumine Gusti Allah. Lah nek awake dhewe niki padha karo pamane bareng-bareng sak desa numpak kapal. Teko tengah-tengah segara ana wong siji bodho niku mbolongi kapal. Kapal niki akhirnya bolong, banyu nih melebu nih jero nih kapal. Sing bolong nih kapal niku wong siji tok. Tapi seneng pak kapal wong sak desa. Gimana pembuatan? Akhirnya banyu melebu nih jero nih kapal. Kapal le tadi nih kerem nuwun sewu. Kapal niki nih delep, sing kelelep wong sak desa. Napa wong sing sak kapal niku dewa? Apa wong siji tok sing bolong nih kapal? Ayo sak kapal kape melu kelelep. Gimana pembuatan? Maksudnya apa? Ayo marilah keberkahan Indonesia niki, urip kula panjenengan sedaya niki, ayo bareng-bareng dijogo, ngibadah bebarengan, ayo swarga digayuh bebarengan. Urip niku watawaso bil haqqi watawaso bisabr. Nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran, nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran. Muga-muga kula panjenengan sedaya urip tansah dipun ridani dening Allah, ditepihaken saking balak musibah lan uga fitnah, ditepihaken saking doyo tumindak pola tingkah mungkar maksiat ingkang boten sae sing iso ndadekne murkane Gusti Allah ndadosaken mejaya lesari niki ayem lan tentrem badatun thayyibatin wa rabbun ghafur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Mula anak kula panjenengan sedaya ayo monggo dididik ingkang sae harus menjadi manusia yang punya rasa malu. Niku kudu wong tuane dhewe sing nyontoni, nggih napa mboten? Soale anak ngiblat niru apa sing tadi pola tingkae wong tuwa, nggih napa mboten? Niku le wau, kurangnya rasa malu. Sing nomor 4 nggih menika panjang angan-angan. Panjang angan-angan. Gegayuane dhuwur tapi males. Tapi kadang gegayuane di luar nalar ora mengukur keinginan dengan kemampuan. Ya Allah, senengane ngireni rezekine wong liya. Sing nomor 5 nggih menika kerasnya hati. Niki sing iso nggogrokake dosa, sing iso nggogrokake ganjaran. Kerasnya hati. Hati keras maksudine napa? Nek dikandani becik mau mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Dielene tumindak becik angel ora karuka, malah genti maido wong liya kaya kono ki ra duweni salah ra duwe dosa. Ora ana menungso urip nang alam donya sing gak duweni dosa niku mboten enten. Al insanu mahal khotok wa nisyan. Menungso panggonane salah luput lan lali. Tuhan Maha Pengasih juga Maha Penyayang membukakan pintu maafnya asalkan benar-benar kita mau bertaubat bersujud mohon ampunannya. Ulama sufi mengingatkan tidak ada dosa kecil kalau setiap saatnya selalu ditambah dengan dosa kecil baru.
Tapi tidak ada dosa besar kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu dikikis dengan istighfar dan taubatan nasuha. Nyuwun ngapura tobat dateng ngersane Gusti Allah. Nah niki wong tua mangkane putrane niku ben dadi bocah sing akhlake apik, wong tuwa ya kudu gelem nyontoni akhlak tumindak ingkang sae, aja dadi wong sing keras hati. Nek dadi wong tuwa dikandani ndablek, mengko anake ya tikel ndableke. Nggih napa mboten? Ngiblak to anak iki. Anak niru. Sakniki pangapunten sing nembe vira ulama kiai sakniki sinten? Gus Ikdam. Nggih napa mboten? Ateng ngene mriki ora yo kondang Gus Ikdam. Tapi kula njenengan sedaya niki aja mung simop, aja mung trima seneng ngikuti ningali Gus Ikdam to. Tapi ya kita ambil pelajarannya. Gus Ikdam niku mulai dari jamaahnya mung wong 7, 10, 40 sampai sekarang jutaan yang luar biasa. Di waktu yang mboten dangu nggih, kan singkat cepet, maksudnya virale Gus Ikdam niku cepet. Dari mulai jamaah ora ana wong 10 sampai sekarang jutaan niki ra. Mantun kromo pikantuk ning Milan ya mboten kelentu nggih. Mantun niku nembe Gus Ikdam viralnya luar biasa Masya Allah sampai sekarang ini. Niki malah kita ambil hikmahnya. Nyang apa kok Gus Ikdam kok bisa seviral sekarang? Hikmahnya napa? Loro. Satu, tirakati wong tuwa. Tirakati wong tuwa. Sing nomor loro mergo Gus Ikdam gelem mulyakne tiyang sepah lan garwane. Cuma terima pengin seneng delok tok. Tapi ingkang sae monggo sami ditiru. Nggih napa mboten? Gus Ikdam sukses mergo tirakate wong tua. Mula wong tua kabeh pengin putrane sae salih-salihah, sukses wong tua kudu gelem tirakat. Laire putrane wetone apa, laire dinane apa, wong tua gelem apa poso? Alah, Mbak poso. Ra kuat Mbak duweni mah. Duweni mah ra kuat poso, wis rasa poso. Gentine napa? Sedekah. Eleh sedekah nek Mbak gak gablek duit. Ra kuat sedekah rasa sedekah. Ra kuat poso rasa poso. Lah kula pengen nirakati anak kula lho Mbak. Wong tua pengen nirakati anak nek poso gak kuat sedekah ndak iso. Tirakate wong tuwek duwe ono ati sing resik. Hilangkan sifat iri dengki serai sombong takabur riak jahil metakil contoh nono anak akhlak ingkang sae nerimo ing pandum rezeki setitik alhamdulillah oke okay, yo alhamdulillah diajarkan kepada anak gede syukur datang nikmati Gusti Allah. Jangan selalu melihat ke atas tapi harus melihat ke bawah. Ungdur ala asfala minkum walatang durung ala faukokum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Anak ya kudu diwarai tirakat. Gimana pembuatan? Syukur nikmat datang ngersane Gusti Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang engkau dustakan. Lu nuwun sewu nikmate awake dhewe niki pirang-pirang. Alam Mbak, ngopo urip kula niku cobane akeh. Wes jahil metakil tangga kula niku julite ra umum duweni mara tuwa jahat. Anak ndablek, utang ra lunas-lunas gek dianaki pisan. Urip kula niki sora lho Mbak. Ora ana wong urip sing ora diuji kali Gusti Allah. Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat tsamarat wabasysyiris shabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten niku wong sing sabar? Alladzina idza asabahum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapatkan musibah ujian, kami berkata kami milik Allah dan akan kembali datang ngersani Gusti Allah. Di balik ujian niku mesti ana hikmah ingkang sae. Orang mungkin Allah maringi ujian dengan hikmah buruk niku mboten enten. Walaupun kita harus jatuh bangun. Nun sewu, nggih napa mboten? Nggih. Tapi di balik keikhlasan dan juga kesabaran, Allah memberikan cintanya, Allah paringi ridho. Allahumma amin, Allahumma amin ya rabbal
ya Rabbul Alamin, jangankan kok awake dhewe niki menungso lumrah, nabi-nabi terdahulu bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling berat ujiannya. Nabi Ibrahim lama dereng diparingi keturunan, begitu mendapatkan keturunan kali Gusti diperintahkan nyembelih, nggih napa mboten? Nabi Ismail ujiannya. Nabi Nuh dakwah selama 950 tahun hanya mendapatkan umat 80 orang saja. Itu pun sik diuji anaknya sendiri termasuk anak sing zalim, anak sing pembangkang, ora manut dateng ngene Nabi Nuh, kamangka bapake nabi putrane zalim, kafir. Diuji. Nabi Ibrahim diobong kali raja Namrud nalikane syiar, diselamatkan kalian Gusti Allah ketika 10 Muharram. Nah, makane Muharram sedelokas Muharram, ngene apa mboten? Muharram. Kata-kata akan istighfar, kata-kata tobat yang ngapura datang ngeresani Gusti Allah. Karena apa? Bulan Muharram banyak doa dan taubatnya para nabi ditampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ayub kurang lebih 18 tahun diparingi penyakit kalian Allah Subhanahu wa taala. Seluruh tubuhnya dari ujung kaki sampai ujung rambut itu penuh dengan nanah. Baunya luar biasa. Sampai Nabi Ayub niku badhe pipis, badhe buang air besar niku kudu dituntun, tidak bisa berdiri sendiri. Terantanan yang asal mulanya Nabi Ayub niki begitu dihormati, dihargai, sugih ora karu-karuan, keturunannya banyak, semuanya dihabiskan oleh Allah Subhanahu wa taala, diparingi penyakit, baunya luar biasa 18 tahun sehingga diasingkan oleh masyarakat yang sebelumnya begitu sangat menghormati dan menghargainya. Nabi diuji kalian Gusti, Gusti Allah, ya Allah, tapi pasti ada hikmah. Mungkin kalau panjenengan sedaya niki mungkin urip mengalami direndahkan oleh orang lain, bahkan difitnah, dicaci, dihina, diidek-idek barang, dihele-ele sampai saele-elee wong urip, nggih napa mboten? Seakan-akan kita ini yang terburuk di dunia. Tapi menawi kula jenengan sedaya purun ikhlas lan sabar, sejati ini melalui lisannya orang lain yang menjelekkan kita, digugurne dosa cilik kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Ditambahi ganjarane karo Gusti Allah. Lah nek sakniki mu ganjaran ditambah, dosane diresiki, berarti punya potensi besar mlebu swargane Gusti Allahumma. Pasti ada hikmah. Diparingi penyakit, memang kelihatannya sakit. Kelihatannya ya Allah uripku kok abot nemen, ya Allah diparingi penyakit kados ngeten, ya Allah, tapi ada hikmah. Di balik Allah memberikan sakit ada tiga perkara yang diambil Allah. Senyumnya, nikmat makan, dan diambil dosanya. Senyumnya diambil, orang-orang jenenge wong lara niku iso mesem guyu ngakak, iso mesem guyu ngakak, itu demi membahagiakan orang-orang di sekelilingnya. Sebetulnya menyembunyikan kesedihannya. Gini apa mboten? Lara diambil nikmat makannya. Nuwun sewu, lara untu mangan enak yo ndak iso. Ngunyah kok abote ra umum opone sariawan ra kolu. Lho niki lho lara diambil nikmat makannya, diambil senyumnya, terus sing paling apik ketelu napa dipendhet dosane. Tapi nalikane Allah maringi sehat, hanya dua yang dikembalikan, satu tidak dikembalikan. Napa niku? Hanya dikembalikan nikmat makan dan juga senyumnya, tapi ora dibalekne dosane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal, ya Rabbal alamin. Memang kelihatannya pedih yang kita rasakan. Memang itu kelihatannya kita tidak menyukai, tapi bisa jadi yang tidak kita sukai itu adalah yang terbaik dari Gusti Allah. Enten nuwun sewu wong urip niku diujine kan rena-rena. Ana wong niku diparingi anak-anak ingkang sae, solih-solihah, bojone niku yo apik yo solih-solihah, sing kakung yo saleh, sing putri nggih solihah, rumah tanggane nggih nrimo ing pandum, ayem tentrem kabeh ahli ibadah, tapi diuji kekurangan ekonomi. Enten apa mboten? Enten sugih ra karu-karuan tapi duweni anak nakale ora umum. Enten apa mboten? Enten diuji sing lanang ganteng, sing wedok yo ayu tapi duweni mara tuwa, piye jahate ra umum. Tapi ana wong tuane apik tapi duweni mantu yo pelite ra karuan. Enten apa mboten? Enten.
enek neh wong tuane apik, moro tuane yo sayang, tonggo teparo dulur apik kabeh. Ya Allah, ya Allah, suami istri sama-sama sing lanang ganteng sing wedok yo ayu, sama-sama punya kedudukan, padha-padha duweni penggawean, ke ekonomi babar blas ora kekunangan, dilimpahi kegelimangan harta, tapi diuji mboten gadah keturunan. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Eneng suami istri maune bahagia tapi jelas. Akhirnya muncullah judul ipar adalah mau. Kulon jenengan sedaya menawi ningali kondisi sekarang yang ada di Palestina. Kulon tanglet jenengan nek kon milih, milih urip neng Palestina napa urip neng gone Mejaya Losari. Kape mesti milih urip neng gone Mejaya Losari, luwe ayem mbah, luwe penak. Mbah lurah utawi Pak Heru nek kagungan kersa lho mbah saged ningali hiburan. Ora trimo sedina rong dina tos. Alhamdulillah gawe seneng kabeh. Lho, nggih napa mboten? Paringin nikmat mbak, ya Allah duwene tangga teparo kok kene dijak ngerumpi. Menurut pandangan kita nikmat. Kalau kita melihat saudara kita yang ada di Palestina, di mata kita mereka susah, di mata kita mereka sedih, hidup penuh ketakutan, kematian di ujung napa niku, di ujung tanduk ada di depan mata. Tidak ada ketentraman, kenyamanan yang dirasakan, hanyalah ketakutan, delik nendi-nendi dibom. Yang didengarkan bukan suara tawa, tapi yang didengarkan setiap hari, setiap saat, bahkan setiap waktu hanya dentuman suara tembakan, jerit tangis yang sangat memilukan. Dino. Di mata kita sedih, susah, prihatin, tapi nuwun sewu, di balik kesedihan yang mereka rasakan, surga menanti karena sekarang mereka sedang menunggu saat syahidnya. Berjuang. Gini apa mboten? Dalam peperangan, sedo, syahid, swarga ngenteni. Kelihatannya di mata kita sedih, tapi swarga ngenteni jaminan ya, mereka nikmat. Gini apa mboten? Bener awake dhewe ning kene katone nikmat iso guyung ngakak seneng-seneng tapi ya nuwun sewu arep syahid ya rong karuan nek iso. Di sini kita arep mburu syahid angel ora karo-karuan. Lha piye? Seiren-irenan perkara beda presiden, beda pilihan lurah ngene tukaran. Raru-aruan karo dulur ora akur megoro-goro oyo-oyoan warisan. Gini apa mboten? Gena pamboten wa asa antak rohu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa antuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Yang kelihatannya tidak kita sukai ternyata baik buat kita menurut Gusti Allah, yang kita sukai ternyata tidak baik untuk kita menurut Gusti Allah. Allah lebih tahu apa yang terbaik kangge kula panjenengan sedaya. Syukur datang nikmati Allah, aja dadi wong sing zalim yang iso nggugurake ganjaran sing terakhir nggih menika zalim. Puncaknya kezaliman seorang manusia kepada sang pencipta nggih menika ninggalake salat. Termasuk zalime sesama manusia juga termasuk merendahkan. Zalim nenggone wong liya, termasuk anak gak gelem ngapeti, tidak mau berbuat baik kepada orang tua. Ana wong tua sing malah nyio-nyio jelomprong ne anak hanya untuk urusan duniawi semata. Enten apa mboten? Itu zalim. Ya Allah, urip nang alam donya namung sawangsi. Monggo perbaiki diri, tansah ibadah sumene dhateng ngersane Gusti Allah. Nek mung trimo sugih, guyu, seneng, susah, itu semuanya wis takdire Gusti Allah. Kita menjalaninya bagaimana? Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Nggih menika kanthi sabar lan salat. Sing mbok sawang ketoke sugih, seneng ya dadi wong sugih. Wong sugih ki asline ya mumet. Penak mbah wong sugih tumpakane kuwi ngono ya mobil. Mobil kuwi ngono ya butuh bahan bakar. Bahan bakar ora trimo saiki kaya dene montor tapi butuhe yo akeh, berarti dhuwit sing ditokno yo akeh. Nggih napa mboten? Wis to disyukuri nikmate dhewe-dhewe. Semakin banyak nikmat yang kita rasakan, maka juga akan semakin berat pertanggungjawaban.
pertanggungjawaban romantika, new karisma musika. Allah, burung pipit niku cara basane napa niku? Manuk emprit. Manuk emprit niku enten manuk emprit sing saben dinane sawayah-wayah niku mesti tasbih ngegungaken asmane Gusti Allah. Tapi suatu ketika burung pipit niku mboten tasbih dhateng ngersane Gusti Allah malah nangis. Malaikat niki rumangsa penasaran, ya Allah, enten napa kok manuk emprit niku kok mboten tasbih? Biasane kulinane maning prit niku ngegungaken asma panjenengan, kulinane tasbih, tapi dinten niki kok mendel, kok malah nangis, enten napa ya Allah? Gusti Allah jawab, sedelo maneh awake dhewe bakal ngerti alasane. Tenan, manung prit niki menclok dateng ngene ranting, tiba-tiba manung prit niki ya wis ora tasbih. Wis meneng wae malah nangis. Kale Gusti Allah akhire ditakoni, manung prit, jane awakmu ki duwe masalah apa ya manuk emprit? Kok nganti awakmu ki lali ora tasbih nyebut asmaku ki jane ana masalah apa? Manuk emprit niki jawab, ya Allah Gusti, kula niki sejatine radi nesu kali panjenengan, nesu neng aku ana ngopo ya manuk emprit? Ngenten lho Gusti, panjenengan tak pirsa to Gusti. Kula niki namung gadah sarang alit kangge kula niki leren. Lho, kenapa ya Allah? Kula niki namung gadah masarang alit kemawon nalikane kuru turu angker. Kenapa jenengan kok nekakne angin gedhe? Saengga tempat leren kula niki mabur rusak gara-gara angine jenengan ya Allah. Kula sakniki mboten gadah nggon-nggonan leren ya Allah. Kula mulang lantang-lantung mabur ana mabur rene. Soalnya kalau pun buatan gajah panggilan sama mamale ya Allah rusak gara-gara angin jenjenengan kirimnya ya Allah. Manuk niki nangis, malaikat yang melu brebes, sesedih itu. Tapi akhirnya dijawab kali Gusti Allah, ngerti nana ya manuk emprit, nalikan yang awakmu turu angker yang ngone sarangmu wis sejati ini ono ulo sing siap mangan awakmu. Mula tak tekak no angin gede supaya angin iki ikut menerbangkan sarangmu. Sarangmu akhirnya rusak, awakmu mabur tangi ben iso selamat ora sida dipangan karo ula. Ini lo kelihatannya sedih, tapi ternyata Allah menyelamatkan kita mungkin dari keburukan. Mula ayo tansah sumende dateng kersane Gusti Allah, pengen bojo mulya siji dadi wong tua gelem nirakati anak. Anak ayo monggo gelem mo gelem mulyane wong tu wong tua. Gus Ikdam leh mulyane tiyang sepae kados napa, bukan hanya orang tua saja yang melahirkan beliau, tapi orang tua yang termasuk mendidik beliau yang sudah mengajarkan ilmu agama dateng ngene Gus Ikdam. Sinten dateng ngene gurunipun nggih napa mboten? Dateng yainipun, ta'zimnya akhlaknya luar biasa. Niki nggih nyontoh saking tiyang sepahipun lan mbah-mbahipun Gus Ikdam piyambak yang sebelumnya tiyang sepalan mbah-mbahipun nggih kagungan akhlak lan agama ingkang sae. Ditambah malih dimulyano karo Gusti Allah, Gus Ikdam begitu sangat menghormati dan menghargai ibunya dan juga istri yang tercinta. Mula kula yakin sing rawuh dalu niki belum tentu semua orang tua, tapi kula yakin sing rawuh dalu niki semua adalah anak dari orang tuanya. Kula njenengan sedaya khususnya ingkang dipun khitan adik Mahesa Tama Zulianto, pengen masa depannya cerah, pengen urip diridani kali Gusti Allah, gelem memulyakno wong tu wong tua, gelem mulyane tiyang sepah, berbuat baik kepada orang tua niku kewajibane awake dhewe nggih napa mboten? Tapi setiap hidup niku mesti ana konflik, kadang konflik antarane anak karo wong tua, mantu karo marotua niku mesti enten nggih napa mboten? Tapi tetap kewajiban anak berbuat baik kepada orang tua. Mbuh kuwi ngono pula tingkah tiyang sepah kados menapa kemawon. Ditungakno muga-muga wong tua niki dibuka atine, diparingi kesaenan kalian Allah Subhanahu wa taala, dosa diampura karo Gusti Allah. Dene wong tua pangga tetep glodro nyon-nyon dateng ngene anak, malah ora iso didik anak ingkang sae ben urusane wong tua karo Gusti Allah. Tapi dadi anak aja dupe wis dikecewakno gelo karo wong tua, ae dhewe yo zalim karo wong tua, dosane saya tambah tikel-tikel. Nggih napa mboten?
Karena apa? Nuwun sewu, wong tua niku nek wis tua pelayune neng ndi? Ora iso wong tua bali enom. Iki napa mboten? Tapi yang namanya orang yang masih muda masih punya harapan untuk menjadi tua, membangun keluarga, punya anak, punya keturunan. Apa yang kita tuai nanti adalah apa yang kita tanam sekarang. Mula nek dadi anak gelem mulyani wong tua, insyaallah selebihnya genti uripe dimulyani kali Gusti Allah, lan insyaallah mengke uripe genti dimulyani kali anak turune. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mula dengan khitanan kalenggan dalu menika, mudah-mudahan Adik Mahesa Tamal Zulianto dados lare ingkang tansah gelem mulyani tiyang sepah. Gulik ridhani tiang sepah ngabek tidak ngersani Gusti Allah, insyaallah uripe dimulyani kali Allah subhanahu wa ta'ala. Bocah sing adoh saka sedaya tumindak mungkalan maksiat, dongane tiang sepah diijabah kali Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Terutama dongane ibu termasuk Bapak Heru Zulianto, alhamdulillah pinaringan kesehatan niku nggih kranten doanipun ibu. Mulyanipun Pak Heru Julianto sak menika nggih termasuk bagian saking donga lan tirakatipun ibu. Niki monggo kita ambil pelajaran ikhtibar belajar saking panjenenganipun Pak Heru. Insyaallah gelem mulyani wong tuwa dalu niki nggih termasuk nyenengke panjenenganipun Bu Husnul Khotimah. Nggih napa mboten? Pak Heru nuruti panjenenganipun Bu Husnul Khotimah. Akhire napa rezekine ya diijoli kali Gusti Allah. Diganti kenikmatan ingkang langkung saya dipanengi kenikmatan ingkang langkung kadang. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Pendonga kula mugi-mugi panjenenganipun Pak Heru Zulianto sedaya urusan dimudahkan dening Allah subhanahu wa ta'ala, dihilangkan semua sakitnya tanpa bersisa, diparingi kesehatan ingkang beto manfaat lan barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Khususipun semanten ugi Adik Mahesa Tama Zulianto niki dados lare ingkang butuh manfaat kagem tiyang sepah donya akhirat, dados lare ingkang saged dadosaken tiyang sepah menika bareng-bareng dadi ahli ning swarga. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Kersanipun langkung barokah, monggo ditutup rumiyin kanthi waosan doa dipun amini sesarengan dening panjenenganipun Romo Kiai Haji Misbahul Arif. Kula nderek ngamini yai, nderek tabarukan ngamini donga saking panjenengan nggih yai. Mugi-mugi kabul hajat kula panjenengan sedaya, khususipun hajat saking panjenenganipun Simbah Husnul Khotimah Bopo Heru Zulianto so Ibu Winarni, khususipun kagem putra wayah Ananda Mahesa Tama Zulianto. Monggo katuran yai wonten panggung kemawon nggih. Wonten ngandhap kemawon yai. Nggih. Dalam derek ngamini yai. Katuran nggih. وعلى هذه النياحة الصالحة وبشفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين برضاك يا الله. اللهم طول عمرنا وصحح أجسامنا وثبت إيماننا واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا في زمرة المتقين واهدنا إلى صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا الله. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا
wa imanan sholihah wa lisanan dzakirah wa rizqan halalan thayyibah ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ij'al min auladana wa dzurriyyatana wa talamidana min ahlil ilmi wa min ahlil khair wa la taj'alnahum min ahlil ma'asi ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya Allah, Allahumma sallimna minal bala'i wal amrad. Allahumma sallimna minal bala'i wal amrad. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun barokah doanipun Romo Ki Haji Misbahul Arif. Matur nuwun undanganipun Bobo Heru Zrianto Simbah Husnul Khotimah. Mugi-mugi dados manfaat lan barokah. Dirakan sugeng kuntur mugi manggih rahayu wilujeng atus mugi dalemipun piyambak-piyambak. Menawi wonten kelepatipun atur kawula tinggal laku tata basa ingkang kirang marane dipenggalih panjenengan sedaya kladuk kirang duka kirang trapsilon nyuwun agung ing samudra pangak sami. Matur nuwun ingkang kathah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.